Mbak Titik. Bo. Wong ayu gawane lakang. Gawanipun kakang. Wo ya ngene kan ya gawanku to. Iya. Kok biyen tak jadolan terus watu limo ngono. Gai. Alah niku ngakang mukil Mas. Mas Mito. Pipit tak jadolan tanggapan watu limo. Semua ngiblek ora nyinden Mas. Ya kok. Wah guruyuh. Atau mbok celuk ning kalen sik kok. Ora apa-apa bar kuwi tanggo kok ya. Juga tak celuk ning. Monggo genti apa terus jenengan? Saya batatin saya. Wong ayu tak umpama awakmu ki dadi kembang. Inggih, aku bakal dadi kumbange wong ayu. Jenengan dados kumbange Kang Mas. Ijo wong ayu. Esuk tak entuk. Awan sore tak entuk. Bengi wis ora kuat ngantuk. Kang boten siap iki menapa to? Kudune nek esuk awan sore bengi ya kudu dientuk terus. Entuk kupoten. Kok entuk bisa model lho? Oh ya wong jenenge tawone entuk pisan ditinggal. Nah, kok ya mate ping 3 ya keri kuwi mau. Esuk keri yo tenan duwe entuk to Mas. Wong ayu garwanipun kakang. Inggih Kang Mas. Terus nunduk kaya ngopo? Suaramu. Apa? Suaramu. Suaramu. Pun kakang lananging jagat ya wong ayu sugi-sugi wong sak Jawa Timur pengen gelang tak tukokne gelang pengen kalung tak tukokne kalung pengen mobil tak tukokne mobil sabar aku pengen ngrungokne pengen kalung lah dekne aku dikalungi arit iki sabar Iya, Mbak Katen buat tumbas apa? Kalung, karo gelang terus cincin. Lah aku dek ini mbok borgol iki terus gini ya. Kuwi untuk gelang iki. Ya, yo kuwi wis gelang. Kuwi malah gelang larang kuwi. Kowe dolanan niku kuwi malah 200 juta. Napi ngono ya. Modelmu kaya kuwi ngono. Ya jadi kowe pit kaya ngopis. Ibara. Gareng ben kerenan. Sabar sik ya wong ayu. Inci Kang Mas. Genteng isi trondol Jaya. Trondol iki apa? Oh, biasanya nek Trondol itu tidak berbulu. Nur sewu Pak, nur sewu. Iki pertanyaan lho, Mas. Oh, sing mludus kan, Mas. Sik kula tak taklek kali Pak Minto. Nggih. Jenengan kok ngendikan kok trondol tidak berbulu. Berdasarkan survei pitik nek trondol ndak enak ulune. Biasanya kulino nak gitu wis sok delok dinte Pak Minto to Gawe kok kulino werto ra berbulu aku ki gandringan ngono lho Mas ya wis ya heeh wis tak gandring ya biasane nek roman ngono ki dadak nganggo dudu lho dipangku ngono lho dipangku pasamu aku ki wong picek apa piye aku pangku ngono lho Mas iya do wong roman ki dhisik dhewe awakmu nembang kok terus kapal dipangku wong loro sisih pipit sing kiwa sing tengen Mbak Tatin siap Allah anggapan ping 3 kok ya kaya ngene rasa lho mang pangku kok kaya wong picek iya fit iki ki sik mapan tapi iki encokku ki rada kumat sithik lho
Pit ya Allah. Terus kono mek nembang tok ya. Lupa pisan. Pak Tito, nuwun sewu lek mantu loro ki piye lho Pak? Biasa sisik wae. Sampeyan selonjor. Lungguh biasa selonjor. ngeten. Nah, Pipit sisih kubu kiwa. Nah, Terus piye? Ya Allah, nok mosok ngene. nah ngono, katin sesetan. Aku sing mriki, Mbak. Mriki. Lah iki cilik banget ki. Lah apa cilik kok gedhi kok. Pak Mito, lek kaya ngene iki wis ora kuat cilik Pak Mito. Dita, iki mbok dipaske rodok rene ngono. Ya wis, ya wis. Satu iki wong lanang diperkosa ya begini. Ora pas-pas to panik iki jan. Lah nggih. Iki jeneng sikilmu ki gedhekno ben iso pas. Pipit, Nggih. Pit iki lho wis. Wis iki lho. Ora krasa iki. Ora kurang krasa to? Ndak. Waduh. Aku ya ora krasa kok malah kerinok to Mas. Kok kandhani kok kancane kok wis di Iso ngadeg ora? iso. Aku yang ngadeg. Wong sehat kok ora iso ngadeg kok ya. Ya ndak terus ye. Kena pisan yen gampang luwe Kuwi mau jenenge wong jejuduan yen penak mbombo penake yen angel nggih Bu angele iku. Nggih. Sing jawab ora apa kene? Nggih, monggo Mbak Tatin dipun lajengaken. Iki sing tengah iki ya ben karo muninya jasa muni cepet. Iso muni ora? Aku. Yen angel angel ape Iso apik. Lah apa wong dalang pinter kon nirokne lho. Ya wis. Jabali. Lho kok Ngiringan. Kok ngiran congore apa ya? Kayak tikus ta, Pak? Ya tikus. iki kudu cokor, Mbak. Dalan sego. Lah iya. Tak kira lek dalan ndok, Mas. Lah mesti kumen iki lho gareng nyuwara kaya iki kan disama jane koyo cangkem tikus. Ya wis ora apa-apa kok tak glogoti. Nek sakmene iki tikus apa ya sakmene? Ya tikus nirok teh. Tikus berete cuwili kaya ani. Tan kena tinumbas. Arto. Ya. Langgan hati-hati kejawi kagem teman-teman sakloron Mbak Tatin menika dipusung sunaken dhateng Bapak dosen saking ITS ingkang keparing nimbali benjing tanggal 25 Oktober. Oh, nggih. Mugi-mugi pinaringan lancar, berkah barokah pinaringan seger waras, sedaya mahasiswa dan juga mahasiswi semakin maju. Amin. Amin. Ya, kaya apa? Kembange dados. Iseng
Thank you.